Oma ready akeh free mepet karo Citraland Northwest. Sepilo cak Citraland. Lah iku rek ngarep iku ruko Citraland Northwest rek yo. Teko lokasi ki hanya berapa ratus meter tok iki tonggoan karo Citraland Northwest. Nanti kur lokasi nih. Iki lokasi nak Banyure Pengalangan rek yo. Nek masalah tonggo wis akeh tonggone lho. Sepilo cak tonggone ya wis akeh rek yo. Free apa ikur? Free pager. Lah wis ono pagere. Dadi awakmu tuku iku gak perlu nambah pager maneh rek yo. Carport lumayan gede, mobil apa masuk kabeh. Pajero, Innova, Fortuner masuk kabeh. Ukurane 6x10. Fasad omah iki apik rek yo. Full batu alam, ono lampu hiasin nduk kene yo. Lho, apik yo. Ndukure wis kanopian. Dadi nek amu mobil tenang ae, gak kepanasan, gak keudanan. Sebelah kene engko kena ge parkir sepeda motor opo dikei meja kursi, digawe ruang tamu outdoor panggah masuk. Soalnya sih estetik. Nduk kene wis tak kei free pompa air, wis ana lampu hias nduk kene rek yo lho. Nek bengi semakin menyala semakin apik. Kusene nggawe full alumini, pintune nggawe kayu jati, ruang tamune open space ya rek yo. Omah saiki ku omah kekinian rek yo. Akeh sing maidokur ono tamu kok langsung masak. Anjene model omah saiki ku mengusung tema Eropa rek yo. Jadi masak iku karo ndelok tamu ngono rek yo. Plafonnya wis drop ceiling, lampu hias, wis ono exhaust-sisan lho. Sepilo cak yo. Dadi masak pun gak kemebul lagi nih. Kamarnya ono loro. Lanjut nang kamar pertama nih kena gaya icili, gaya ubur-ubur, gaya kuda-kuda liar masuk kabeh yo. Ono jendelane tapi aja lali ditukokno gorden. Nek ngate gorden sarunge bojomu suweken yo. Lanjut nang kamar kedua. Jadi kamar ini jejer rek yo. Nah, kamar kedua ya lumayan gede lho, rek yo. Sampai suara aku bunger nang ngene iki yo. Terus nah ngarep kene ki ana kamar mandi kena gatus wong 35, klosete wis nggih kloset duduk, shower, wis tak keramik setengah anti rembes-rembes rek yo. Dan yang terakhir, iki kena digawe sembarang kalir, kena digawe umba-umba, kena ge tempat wudu, kena digawe ngepe kumbahan lho yo. Wis ana angin-angin nduk kene rek yo. Wis ndang digas rek yo, omah iki rek di unit rek yo. Lokasine nak Banyure Pengalangan yo. Mburine Citraland Northwest. Regone 260 masih bisa nego di ukuran 6x10. Nek sampean pengen takok-takok survei lokasi 24 jam nonstop, tak tunggu seram kabeh urip songo-songo kurang siji surga. Bye bye.